nikah. Ayo masuk. Labuh Darma. Ora ana kamulyan
tanpa labuh dharma kautaman ora ana kamulyan tanpa linandhesan jejeking iman ora ana kamulyan kang tanpa ngreksa rasa kamanungsan kidunging satriya Pandhawa ingkang anglampahi dadi wong buangan awit krana sesukan daduh duk rumuhun Pandhawa dadi wong buangan papa riman ngulandara paribasan nyandang cingkrang mangan kurang den tindakaken kanthi rasa sabar panarima lila lan legawa awit kautaman lan tumindak utama kang den sedya yang suksmana mangadili nuwih payungana marang jagating Puntadewa sakadang kadyan Pandhawa kadangipun kakang kabeh para Pandhawa pun kakang njaluk pangapura marang Siyadi pun kakang nyuwun aksama marang adyadinipun kakang kadang para Pandhawa kabeh awit saka kutunging raos cubluking pangertos awit ing lelakon kawuri ya Yayi sing wis ya wis aja diketuni lelakon mono adile mung dilakoni panandang mono adile mung disandang nuwun inggih pangeran sampun ngantos kedlarung-dlarung ngagengaken raos pangresula kang garwa lan sedaya para kadang namung tut untat tindak paduka pangeran Yayi adat saben lamun ta jejering priya uripe rekoso wanita mono banjur lunga mula pun kakang ngaturake banget panuwun marang jeneng sira Yayi senadyan urip susah
nanging babar pisan sliramu ora sambat kepara gedhekake rasanipun Kakang Yayi. Sinuwun sampun dados patembayanipun Drupadi. Jiwa lan raga kula badhe kula udhakaken kagem setya bekti dumateng guru lagi. Kalih welas warsa paduka sakadang sampun dados tiyang buangan wonten madyaning alas Kamyaka. Sakmangke sumangga pados salah satunggaling nagari man sesinglon menika Sinokarta mreh tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tantu kena tinu ladha diasilir wulan ndadari ayo bebarengan sesinglon mapan ana ing negara Wirata papan panguwasaning Prabu Matswapati. Panjenenganing sun bakal salin jeneng dadi tandha Dwija Kangka. Aku Lila Legawa bakal dadi mantri pasar gedhe mapan ana negara Wirata. Werkudara piye? Sing rusa kekuatanmu. Ndak jaluk dadiya tukang jagal ana ing pejagalan. Ya kuwi salina tetenger supaya saya gampang anggone para Pandhawa sesinglon ana ing negara Wirata kono. Bilawa Pandut, aku bakal salin jeneng kekasih Jagala Bilawa ya Balawa. Kula salin tetenger pun kedi wrehat nala Kakang Mas. Dadiya Dwija ing olah beksa ana kaputren Wirata ya Dimas. Ora lali sing pinter olah tetanduran lan angon Rajakaya. Sramakna uripmu gethok tularna ngilmumu mapan ana ing negara Wirata kowe nakula kang sarta sadewa. Nuwun inggih Kakang Mas. Kula badhe salin tetenger pun tantri pala. Kula pun dama granti Kakang Mas. Diah salindring kang dados sesilih kula. Kula badhe tetunggu lan ngladosi wonten keputren negari Wirata. Iya. Yen pancen kabeh wis padha samapta ing gati sawega ing diri. Ayo enggal lon-lonan lumaku aja nganti slendro kang dadi rasamu. Muga-muga kanthi niat labuh dharma Gusti bakal nuntun
satemah arum-arum kang dadi sedyaning para Pandhawa ya para Pandhawa. Sapantuk wahyuning Allah Gya dumilah mangolah ilmu bangkit bangkit mekat rah mangukut kukutaning jiwa anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas rorone ngatunggil ya jagat ya dewa ya Bathara ngestu padha pangandikane sinuwun Rama Prabu Matswapati aku seta kinen golek jago manungsa kinarya ajanging blabar kawat janget cinencang adon-adon jago manungsa saka Kanoman Patih Kincaka Rupa lan Patih Rupa Kinca wis sembada ngetokake jago ya kuwi Raden Rajamala iki jago kang ora kena sinangga enteng krana anduweni daya kasekten kang anggegirisi lho musik kairaksi Tandha Dwija Kangka mantri pasar Gedhe Wirata Kangka mandheg dhisik Kangka
Saka mongko kanthening tumawa salami mung awas eling lukitaning alam Raden Sita Buminjaya sembah pangabekti kula katur. Ya kangka wis ndak tampa agawe bombonging pikir. Ora liwat pangestuku tanpa nono. Kacadhong asta kekalih dados jejimating gesang kawula Raden. Ora ning ngono, ngosik. Kowe iki janjane arep menyang endi? Tandha Dwija Kangka. Kawula badhe netepi pakaryan lan jejibahan dhateng peken ageng negari Wirata. Ngene. Ning pasar kena tinemu ing mburi. Bakune saiki kowe mbantu aku ya, Krana negara Wirata bakal duwe gawe gedhen-gedhenan. Adicara menapa Raden? Adon-adon jago manungsa. Saka Kanoman ngetokke jago Raden Rajamala. Lah saka Kasepuhan Wirata, iki durung duwe jago. Apa kowe duwe panemu apa si Dwija Kangka duwe gagasan? Baya sapa sing duweni kasekten sing kira-kira babak lawan kasektening Raden Rajamala calon jago saka Kanoman. Tandha Dwija Kangka. Wonten Raden, ana wonten. Sapa? Nuwun inggih pun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Kuwi bocah ngendi kuwi? Lari Pejagalan. Putranipun Kyai Demang Jagal Walakas. Yo. Aku terna mrana ya. Aku terna mrana. Kareben tak tembunge dhewe si Jagal Abilawa. Putrane Kyai Demang Jagal Walakas saka desa Pejagalan kuwi mau. Sumangga kula dherekaken tumuju wonten ing desa Pejagalan Raden.
ripaloh jinawi leng-leng ramyaning kang sasongko kumenyar mangrengga ruming puri manggen tanpa siring halap ikang omah mas ler murubing langit takwan sarwa maneh cakal
Abilawa anakku. Wah, Jagal Walakas, bapakku ana dawuhmu apa? Mumpung Gusti isih maringi nikmat wujude nikmat sehat, nikmat sempat wujude kesehatan, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mula aja lali tansah ngunjukke rasa syukur marang purbaning Gusti kang murbeng jagat ya nang. Ngapa to Le? Mesti kok sing angka 1 bapakmu aku Walakas. Kok mesti nganti, kok mesti ngejak kowe ngucapke rasa tarima kasih, ayo matur nuwun karo sing gawe urip. Sebabe apa, Bapak? Sebabe apa? Kok Bapak Jagal Walakas saben jagongan mesti angka pisan kok tansah nengenake babakan rasa syukur ngene. Sabab apa manungsa mono kok kudu ngunjukke rasa syukur? Manungsa kudu ngunjukke syukur jalaran Gusti sing nyipta jagat kuwi wis paring dawuh lumantar kitab suci kang jarwane sok sapa sing gelem nyukuri nikmat kang tak paringake marang sira sayekti bakal ingsun tambah ewadene kok manungsa mau kok ora gelem syukur karo pangeran jalma mau ora gelem syukur marang Gusti sing murbeng dumadi wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Yen manungsa mau nampa pasiksan kuwi nak wis genah to Ngger. Mangkono Bapak. Iya. Lah saiki ngene ya Ngger, anakku Bilawa. Piye Bapak Walakas? Supaya manungsa mau isih eling sapa sing nguripi. Nek ora sing gawe urip sapa ngobah sing ngobahake yen ora ana sing ngobahake merga menungsa kuwi urip ana sing nguripi manungsa bisa obah kuwi ya ana sing ngobahake mula awake dhewe anggone eling nyang pangeran aja nalika susah tok ngono lho Bilawa. Aja nalika sedih tok aja nalika lara wae nanging yen pinuju seneng pinuju awake isih diparingi kesehatan kuwi ya kudu eling karo leh gawe jagat eling karo sing gawe urip Mangkono. iya ora kaya tanggamu kae gayane yen pas lara wae nyebute duh Gusti panjenengan kok paring sakit ingkang kados mekaten enggalo paring waras ning bareng waras tenan lah dalah royal neh ngono piye ngono kuwi ha ngono kuwi ora patut dicontoh ora patut dienggo patuladan Mangkono Bapak. heeh dadi racake kaya ngono kuwi senadyan ora kabeh. Iya, ngestokake dawuhmu Bapak. Lah iya. Lah wong aku iki bapakmu lho Le. Mula wis sak lumrahe yen bapak kuwi tutur-tutur marang anak, bapak ngandani marang anak. Mangkene ya Bilawa. Wong urip ana alam donya kuwi ora langgeng. Ora sak lawase. Mula ana paribasan urip ning donya ki mung mampir ngombe. Sepira to suwene wong ngombe iki? Mula ayo padha golek sangu besok sak wanci-wanci tinimbalan marang Gusti sing gawe jagat. Wis cepet
numpak sangune aning alam delahan kono. Mangkono Bapa. Mula ayo padha golek sangu manungsa mau supaya uripe bisa slamet, becik slamet donyane, becik slamet akhirate. Tindakna bekti 5 perkara. Cateten ana atimu ya Bilawa. Jarwane piye Bapa? Jarwane mangkene. Bekti 5 perkara, bekti kang angka sepisan. Ya kuwi bekti karo sing gawe urip. Lah, kepiye carane menungsa utawa umat anggone bekti karo sing gawe urip kanthi cara nindakake parintahe, ngedoi apa sing dadi larangane, amar makruf nahi mungkar, amar tindakna makruf kabecikan, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Ngono. Heeh. Carane nindake kanthi srana ngrasuk agama sing wis disahke karo negara. Wirata, negara Wirata kang cacahe ana 6, agama sing wis disahke agama mono saka tembung a karo gama. A ki ora, gama ki rusak. Sapa gelem ngrasuk agama kanthi bener becik nindake parintahe Gusti lan nyegah marang larang-larangane Gusti, fa insyaallah uripe bakal ora rusak, ora kesurang-surang uripe aning jagat padang iki Bilawa. Mangkono Bapa Jagal Walakas. Iya. Mangkono. Dadi bekti karo sing gawe urip iki penting. Mangkono. Lah angka 2. Angka 2 ya kuwi bekti marang wong tuwa sekarone. Becik kuwi bapa, becik kuwi biyung. Merga ya mung saka lantarane wong tuwa sak lorone kowe Jagal Bilawa bisa nyawang padanging jagat iki. Bapa kang ngukir jiwa raga, ibu kang minangka lantaraning dumadi. Mula aja pisan-pisan anak maneni karo wong tuwa, saya-saya wong tuwa wedok biyoh-biyoh kowe kuwalat lho. Kuwalat. Heeh. Wong wedok-wedok ki malah malati. Ngono. Heeh. Nek wong lanang ki malah rapatek malati. Mangkono. Heeh. Sak banjure sak rampunge bekti angka 2 ya kuwi bekti marang Sudarma. Bekti marang wong tuwa sekarone, becik bapa kang sarta biyung, sak banjure bekti marang sapa? Angka 3. Angka 3 ya kuwi bekti marang maratuwa. Lamun ta kowe wis palakrama besok utawa rabi, ya ta? Kenang apa? Maratuwa kok kudu dibekteni merga ya mung maratuwa sing Banjur angka 4, bekti angka 4 ya kuwi bekti marang guru utawa dwija. Ya mung merga labuh labete guru, ya mung merga labuh labete dwija. Sing kowe maune ora ngerti dadi ngerti, sing maune ora bisa maca dadi bisa maca, sing maune kowe ora bisa nulis dadi bisa nulis. Lah sing pungkasan Bilawa, bekti kang angka pungkasan kang angka 5 ya kuwi bekti marang undang-undanging negara. Mangkono. Lamun 5 perkara iki mau kok tindake kanthi bener becik, Bapa njamin marang anakku sing tak tresnani, Jagal Bilawa sing tak dama-dama, bakal slamet donyamu, slamet akhiratmu nang. Bramara reh manguswaya ngambrang kati karonaning kaswasih ring marga mempalagung. Risang ganda wastrat maca leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah
Jaya Surya mangrangsang wahaya Umyus amara wayanto Pandita kinarya wangsit pindha kumbang adaping pawang susung angin ngending gone susung angin ngending gone Cakal Bilawa ana dawuh mapa Bapa Walakas sajake jagone padha tarung prenjake padha ngganter sajake ana ing pejagalan kene ana dayah iya mula kuwi Jakal Bilawa sumenea sawetara ning nguri ya nang tak temonane baya sapa dayah kang bakal rawuh ana ing kene ya ngestokake dawuhmu malah babar pisan awakku wis krasa kesel awit wingi nindakake pakaryan belei kebu cacah 100 mula sawetara akarep leren leremke ragaku tak temenane dayoe dhisik mbok sapa ana perlu apa mbok menawa duwe keperluan sing diganti ayo Loh, Kang kok. Lungguh kok. Lagi Jawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan
kathah samyana haraka wonten dwirada mekta pedhot ing wantilan saweneh anaraka kuda tilar pandengan Mantri Pasar Gedhe Negara Wirata Kangka iki nuwun inggih suwi ndak rene to kok inggih ki sumengka pengawak Bajra sigra kang mawa gita kang amengku gati enek apa Twija Kangka nuwun inggih kepareng matur ki sowan kula dhateng mriki mboten ijen lho nggawa kanca nggawa daya inggih lakar kados mekaten nggawa daya sapa mboten sanes priyagung saking negari Wirata Raden Seta Buminjaya putranipun Prabu Matswapati Ratu negari Wirata. Loh, Raden Seta ki tindak rene. Inggih ki tenane lho, nggih. Weh, ladalah. Janur Gunung Kadingaren. Monggo Raden. Monggo Raden Seta. Iya Ki Demang. Monggo kula aturi manjing wonten ing sudung kula. Iya. Kula niki jan kaya ngimpi lho Raden, semundak percaya. Gubuk kula sing adoh ratu celak ing watu. Desa kula sing mapan ana ing gunung, kok ketekan priyayi agung. Panjenengan Raden Seta ingkang kesturawuh wonten desa kula Pejagalan. Raden Seta, kula kaya ngimpi Raden. Kowe ora ngimpi iki, kowe ora ngimpi. Aku sing teka ana ing ngendi kene iki? Pejagalan. Lah, Pejagalan. Aku arep takon. Apa panjenenganmu ki bener
sing jenenge Ki Jagal Walakas inggih lakar kasinggihan. Lajeng wonten wigatos menapa dene kula semu mboten pitados panjenengan tindak wonten mriki. Menawi paduka tindak rawuh wonten ing mriki paring cecala langkung rumiyin ora ketang kula godhokne tela kula bakarne jagung saged manembrama nyugata rawuh paduka Raden Seta Buminjaya. Wis ora usah repot-repot Kyai Demang, wis ora usah repot-repot, sing prasaja wae. Nggih, bekti kula katur nggih Den. Ya wis ndak tampa iki, wis ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Ki Jagal Walakas. Dalem pangestuku tampanana. Nggih, pun kula tampi radi banter mawon, kuping kula radi budhek niki. Oh iya. Dadi kene iki bener ya. Sudungmu desa Pejagalan. Nggih ngaten niki, wontene nggih ngaten niki. Gubuk kula nggih mriki. Lajeng gek wonten napa to Den? Kok ngedhek-ngedheki ati kula napa Walakas niki wonten klentu napa kula niku lepat dene paduka rawuh wonten gubuk kula kendhih kumrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kula nyadong duka menapa ingkang dados wigati menawi wonten dosa-dosa kula menapa menawi wonten klentu lepat kula napa ngene iki ngene tekaku rene iki ora arep ana perlu karo si Jagal Walakas nanging ana perlu ya kuwi marang kula wargamu iki baku iki penting. Lah aku mesti arep dihukum iki ngusik to ngusik. Aja kesusu. Aku durung rampung lehku ngomong, aku durung pundhat lehku ngucap. Aku bakal takon marang Ki Jagal Walakas. Apa bener Ki Jagal Walakas kuwi duwe anak sing jenenge Jagal Abilawa? Nggih, niku anak kula niku. Niku dlondong kula nggih niku. Anakmu nggih. Iya iya. Musik to. Saiki ngene. Yen pancen si sapa? Bilawa. Aku pengen ketemu karo anakmu. Yen to pancene kuwi duwe anak lanang sing jenenge Jagal Bilawa kuwi bener nggih. Bener niku anak kula. Bocahe piye? Gedhe dhuwur. Gaweane apa? Nggih mblehi napa-napa. Kula niku bingung kalih anak kula niku, si Jagal Bilawa niku. Napa-napa diblehi ya. Mblehi napa-napa niku mboten wonten sing ngewangi babar pisan niku mboten wonten. Biasane wong mbleh kebo niku wong pirang-pirang, ning Jagal Bilawa niku ijen kebo dipiting, Jagal Bilawa niku pun mboten saged obah. Oh, tukang jagal kebo. Nggih. Lupute kebo sing dibleh nggih cocok sapi, cocok nggih wedhus, pepeksane mepet-mepete nggo tambel, nggo trambul ya mblehi kirik. Oh. Kirik ya dibeleh. Nggih. Iya. Iki ngene iki. Negara Wirata kuwi lak bakal nganake tontonan, ya. Adon-adon jago manungsa. Adon-adon jago manungsa. Lajeng aku nampa laporan saka Si Tandha Dwija Kangka kang minangka dadi mantri Pasar Gedhe negara Wirata. Yen to ana warga Wirata sing saka desa Pejagalan sing jenenge Jagal Abilawa, anake Jagal Walakas.
sing kira-kira bisa dadi jagone wong negara Wirata nandingi kridane Paman Rajamala. Upama aku kira-kira pengin ketemu karo anakmu si Jagal Bilawa ngono apa iso apa ora kira-kira? Saged mawon nyapa lho ora iso Ida. Lah bocahe ya enten biasane turu. Nek turu ning ngendi? Teng kandang guri omah. Lah turu ning ngamben awake turah kok. Wedi ngaten. Ngono nggih. Jajal. Kaya ngapa wujude, kaya ngapa dedeke? Aku kepengin weruh. Anakmu si Jagal Bilawa. Langka kula wonten dawuh Ki. Gugan nadimu si Jagal Bilawa kae ning kandang guri kae ya kok inggih ngestokaken dawuh Ki. Yayi caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine kakangku kakangku sing gugah aku iya ya Bilawa tangi ya di ana apa ana gawe tumrape Yayi Jagal Abilawa dina sak mengko negara Wirata bakal nganakake adon-adon jago menungsa tekaku ana kene sarimbit kelawan Raden Seta putra dalem Prabu Matswapati